seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Ngian pelemnya. Nggih, sami kalian jenengan ngoten niku. Nggih. Yo ngaturke salam hormat riyen kali pembina Sekar. Ayo niku Bapak Julian. Sak terima dalam mengatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Sohib ingkang kawula hormati, terutama Bapak Yuliatmono yang saya hormati. Selamat malam. Lan ugi untuk pembina Setiaji ingkang kinurmatan Bapak Rakina sugeng dalu. Matur nuwun sedaya para tamu karawanipun ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya para tamu ingkang rawuh ing dalu menika tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Mugi-mugi paringi rezeki lancar berkah barokah nggih Bapak Ibu. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi Pak Joko selaku Ketua Sekar Seniman Karanganyar sugeng dalu dan yang mewakili Ibu Pesindan Nyun Sewu nggih. Bu Kesi. Idola saya sepanjang masa. Mugi-mugi sehat selalu nggih Pak Cahyo, Bu Kesi. Amin. Mugi-mugi teman-teman pengrawit semua tansah pinaringan sehat semua. Mereka para senior juga nggih Bu Kesi nggih. Alhamdulillah saged pinanggih. Menika dos pundi, Pak? Kula minangka wakilipun para kanca-kanca Sanggar Madangkara ugi ngaturaken panuwun dumateng para panitia sedaya nggih. Setiaji sampun paring penghormatan ingkang sampun ngrengkuh dumateng kula sak kanca ingkang sangat luar biasa, Mbak Yu. Ngoten niku. Nggih, sami-sami Pak Cahyo. Mugi-mugi menika dados silaturahim ingkang sae jumbuh kalih ngendikanipun Mas Joko Petruk wau. Nggih. Yen pancen ngatur seniman niku pancen ya angel mergo nggih, ibune leres. dhuwur-dhuwur. Nggih. Niku seniman lek campur sari karawitan ngoten ditata gampang sian. Sing angel dhewe niku nata dalang. Mergo dalang iki kulino dadi pemimpin, lek dipimpin iki sosok angel dalang. Nggih. Contone. Contone ya kula barang niki. Nggih, ngoten niku. Nggih. Jenengan mang nembang minangka tandha katresnan ngoten monggo borong nderek jenengan nembang apa. Kula nyuwun podang kuning mawon nggih. Wah, nggih. Gandeng asmane ya Mbak Heni Podang ya tembange podang kuning. Ha nggih, coba kaya apa. Dipun bawani komplit nggih, Mbak. Aduh ya ampun. Allah kok ya ampun pripun. Ya kudu dikomplite ngono. Ayo. Ayo waranggono iki saya sepuh rumah aku malah saya kemayu-kemayu. Lah nggih to. Padha karo bojoku kuwi lho ya. Pripun? Kok dalem menika Bu Sing Kesi. lanang arepe munggah panggung diambungi wonten. Loh, itu kan merupakan semangat kagem panjenengan. Nggih. Harusnya jenengan bangga dong punya istri seperti Bu Kesi. Bangga, kula bangga. Lah Bangga. nggih. Nggih. Nggih pancen ngoten niku ingkang sae ngoten niku. Lah nggih. Pancen Bu Kesi menika kalih tresna kalih kula niku sepenuh hati. Lek umume wong wedok niku 100%, dhek 250 tok. Hati malah langkung, nggih. Langkung. Ya Allah, luar biasa. Nggih. Tapi panjenengan menika kalih Bu Kesi memang pasangan yang sangat serasi dan selalu pripun nggih harmonis gitu loh kalau dilihat ya. Nggih, tau leres nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mudah-mudahan ketoke. nggih sebagai contoh untuk para adik-adik. Nggih. Nggih ngoten niku Nggih. arep golek sing kaya apa lho, Mbak? Nah, nggih. Pripun melih. Nggih, Pak nyun sewu, menika lajeng kemawon nggih mboten sah ngagem bawa. Lah ten apa lek bawa ten apa? Mboten napa-napa. Alah, Bu. Kowe ora anggarane ora gelem bawa jenengan mumpung Lah petuk. mboten lho, jenengane pripun to? Ini ada anggarannya sangat besar lho, luar biasa lho, Maksudnya sing Pak. kagem nembang niki lho kan Oh, mboten nggih. enten Lah apa-apa. pripun? Dibawani Asmarandana mumpung petuk Ya kaya Allah. nggih. Wong nembang pisanan mosok terus langsung tak tungtak ayo. Dibawani riyen. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan luar biasa. Ngunit ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah nggih nyun Apik sewu, lho. kula menika sanes pesinden Pak nyun sewu. Mbok menawi mangke iki kathah kirane nyun pangapunten nggih Pak nggih. Lah kok udu sinden iki apa? Kula penyonyo.
Oh, layak kula diantemi wong mendem ya penyonyo. Penyanyi. Padha mawon penyanyi kali sinden padha mawon. Sae tur ya sek. Oh lah nggih to, Pak. Ngersakne, Pak. Mboten. Mboten, Mbak. Kula wis ra mampu, Mbak. Duduh lene mau turene duduh empuk. Iya. Wis gedine semono ki cara perawi ditumpaki ora uling. Pripun? Mboten, monggo dados. Ah, ya Allah. Geton aku gak patek krungu mau ya Allah. Ayo. Monggo Mbak penyonyo. Ayo. Nano. Jenengan mboten pengin banting sentir ngoten lek nyanyi kan sosok napa niku berhubungan dengan apa umur ngoten lek umur 30 munggah ngoten niku napa niku kesusul liyane sing luwih enom to. Leres. Mboten pengin dadi sinden ngoten niku. Kula to, Pak. Aduh, ketinggalan pun mboten ketinggalan saya sudah terlalu apa ya, Bu ya? Apa? Ketinggalan mungkin mbok menawi nggih. Mboten enten Pun mboten ketinggalan. nyandak ngoten lho, Pak. Mboten enten batesane ngoten kasep utawa SPYT mboten enten lek sinden niku. Tapi kalau Ngantos Bapak siswa pinten? Bapak mau ngajarin boleh? Hah? Mau ngajarin saya nyiren boleh? Ngajarin Mau boleh? Kula ngajarin jenengan. Aduh, kula mangke ngajarin jenengan dugi griya di sampluk parut kula. Niki mawon bar damai kok malah jenengan ora. Ya Allah, malah curhat ya Allah. Ya Mbak. Bu Kesi, kalau nanti macam-macam lagi silahkan calling saya, ya, atau gedruk ping 3 sebut nama saya, oke? Siap Mbak Eni. Oke. Tenang Mbak Eni. Tapi kalau saya tuh ya Mbak ngeten nggih. Nggih. Teng panggung ngeten niku bojo kula menika pun ibaratipun milik umum. Milik umum. Milik umum. Teng mriki pun kula liarke. Oh gitu. Jadi wingi dalu kula mboten tumut tanggapan teng pundi niku alun-alun Karanganyar Pak Nggih. Bupati. Bojo kula niku dan dijaraki karo Birgitan iki lho. Bocah niki. Iki lho. Ya wis kono kesempatan wong aku ra melu Pak. Pun ngoten niku pun kula bebas, pun kula liarke, mboten napa-napa. Nggih. Ben malah biasane lho. awet enom Oke sih, biasane lek bar wayangan lek sinden langsung brubut ndang mulih ngono to. Nggih. Mambenge rampunge lek jam 3. Nggih. Rampung jam 3 dhek jagongi aku ning omah nganti setengah 8 isuk. Dia amen ngene, aduh capek. Dadane dijok-jokne. Ujune aku anak kaji langsung astagfirullahaladzim. Allah. Lho aku yo ngerti dhewe lho. Dhewe iki to, iki Birgita Ejan. Wah, aku ra melok lingguh ning jok mobil ngarep dhewe sebelahe Pak Yoyo. Lah iya, aku umurku malah kaya wong 17 tahun ngono lho. Ben apa Bir bapakmu semangat tono. Dhek dadi semangat sejahtera pikirane ngono lho ya. Ben ora karo aku, lek aku ku stres dhek ngono. Tak uring-uring wae. Yo stres wong seneni ayo. Ora apa-apa ya, Nduk, semangat nggih. Mesake ngeteng-ngetengi gawane buke ya. Yo, Mbak Eni yo. Halos. Halos manis nengsem Sugih cengkok ya, Mak. Kyai Putri biasanya lek sugih cengkok ngono ki lek nang omah ya sugih cengkoke. Nggih cengkok nek unek-uneke bojone ngoten maksude. Nggih. Ning marem nggih jenengan seniman Karanganyar dipun ayomi kalian Pak Juliat Mono. Alhamdulillah ayem tentrem, Pak. Alhamdulillah. Nggih anggenipun gatekaken dumateng seniman seniwati ngoten niku. Nggih, leres. Nggih. Mila nggih leres ngendikanipun Mas Joko Petruk yen ngaku dadi seniman Karanganyar aja sok ngarep-arep Karanganyar wis paring apa marang seniman ning kudu diwalik. Seniman sudah memberi apa kepada Kabupaten Karanganyar ngono kuwi. Kula angger sing dawuh iki terus kabupaten utawa Pemkab utawa
Sekar ngene iki anane mau sendika dawuh. Iya ngono kuwi. Ya, Mbak. Nonano golek isi podang jenar lalo ibu bunga no nyanding bisa dadi Terima kasih bawanipun. Dipun lajengaken lagunipun Podang Kuning karya Dalang Darno. Wah ya. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat di Kabupaten Karanganyar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun Karanganyar yang ke-107 mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Juliat Mono. Monggo dipun aturaken Podang Kuning saking Kendang Mas Noval. Yuk. Monggo Mas. Mboten kathah lepatipun Pak Dalang. Nggih, dawa sami-sami. Mugi dosa jenengan kalih kula dipun lebur ing dina ingkang fitri menika. Malah kados lebaran lho jenengan ki lho. Lah jenengan sapi kaya ngono dadi njaluk ngapura barang ngopo to, Mbak? Mbak. Sae sanget. Mbak nuwun nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wonten malih badhe dipun sampaikan kata-kata. Insyaallah sampun cekap. Cekap, Matur nggih. sembah nuwun sanget. Mohon maaf dari teman-teman setiasi mbok menawi dalam penyajian atau dalam penyambutan tasih banyak kirangnya ya Pak Dalang Nggih, ya. kirang sekedhik wau kula kedugi ngantos sepriki dereng mangan nggih wau. Ning niku pancen wis dadi napa niku wis dadi budaya kula, Mbak. Nggih, ngaten. Kula nitene bolak-balik angger mangan, udan niku mangke. Lho, ngoten. Dados Nggih. nek ngaten iki jenengan puasa dulu, mboten dahar nggih. Mboten mangan niki bar wayangan terus mangan sinden mangke. Bojoku. Ha iya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami Mbak Eni. Aduh, luar biasa. Terima kasih. Nggih. Selanjutnya ya ganti artisnya Madangkara. Ya, sapa? Iki sing wiwit wayangan budal, wayangan mambengi nganti mulih iki le gemati karo aku. Ya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cahayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cup. Terima kasih Mbak Birgita. Nggih, Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ya ngono kuwi.
Ora dhewe mau iso akeh diskusi to, Bir. Nggih, kata Akeh diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok iki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, no? Nggih, Nah, generasi kuwi Gen Z. sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan harus terjadi ngoten lho, Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho, Pak. Menurut Ayo. kula nggih, Pak. Bener. Nggih, amin. ngono Saestu kuwi. niki Bu amit sewu nggih, Bu. Kula wingi niku nganu, Bu. Kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yek aja mulai sik bir sik nunggu ngancani aku. Ngoten lho, Bu. Saestu niki Bu Pak Yek niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak. Engko aku diarani netizen sing dasar bir kita menggoda Pak Cahya Kuntadi malah kaya ngono, Pak. Alah ben kondang pisan lek kowe tukang godho dalang ngendi-ngendi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Iya, Monggo Pak. sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho, Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener iki bakul tahu Lah. takwa tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih, Pak. Matur nuwun sik. Nggih, Sampeyan lak yo ngaturaken. lenggah ning Karanganyar to? Nggih, Pak. Ah, Kula iya. sakniki ten Gondang Rejo, Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar, Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi Pripun, Pak? dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya, Pak. Sampean ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra Heeh, lenggahe iya, ya ning Karanganyar. Karanganyar. Kuwi ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Winong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek, tenan. Ah iya, ngono kuwi. Wong Larsoe takon pindah kok ayo. Heeh, men kopen ayo. Ayo matur nuwun sik karo Pak Yuli. Nggih. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to, Pak. Sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih, Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat, Pak Yuli. Panjang yuswanipun. Tuku gulali kalau tali. Pak Yuli, sawarane sinden ampun lali lho, Pak. Aku goting karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lah nyapa lho, Pak? Ya pancen butuh, Pak. Ya butuh kaya apa iku kudune dibesut sing alus apa piye. Aku Contone. apa karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malah ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono nyuwun ngono kuwi. Ya Pak wis, Yuli Neno. wis maringi job apa pira karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya lekmu masuk ben ring Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten milih teng Jakarta? Sesuk-isuk sik petengan teko omah wisan aku. Lah, terus Lah arepe pangkur jengleng kan iso ning omah. aduh. kuwi. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Napa? Jenengan sampun maem. Mam apa? Maem Bu Kesi maksudnya, Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para Nggih. sesepuh ya lenggah. Ngono kuwi. Nggih. Mbok pilih enten request, Pak. Nggih, teng mriki mboten Nggih. enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Pak. Nggih. Kelangenane Pak Yuli ki caping gunung, Nduk. Nggih. Ayo. Cuaping gunung. Biasanya panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, Iya. harusnya ngoten lho, Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, Nggih, bengi iki leres. panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya Bir, bawane Bir. Lho, bawa, Pak. Oh iya no, jengglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya, Pak. Kuwi njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo ngono kuwi. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek ra aku bareng sampean lho, Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono. Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan bangeten tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa Jan. jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah, Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li, lho entekku malah akeh no ora. jan jatah. Manajemen iki penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggal ning Tulungagung karo Bu Kesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono.
kuwi. Makanya toh Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan loh Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya dijajakke para-para yoga, para-para sinden lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso pancen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung duit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara dandan sekretaris ya. Siap. Gerak Iya, ngono Pak. lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo. Sendal. Terus wajib kuwi, ayo. Ayo nembango malah tekan dindi. Saben bengi nyawang Nah, ayo. Jelek, gamelane ya jotos-jotos, malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti Pak. Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sinden ya baru Pak. Aja sampean terus sing Sampeyan baru. ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak deloken. Suwek Wah, iki sini Pak. sing utuh kowe ngangger petok aku mak suwek kok mending malah nang. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suweke berarti ya. Yo. Ayo, Pak. Ayo anu bir, ayo bir. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning. Lek tak terawang ya bir Napa, sampeyan Pak? iki menuju utawa OTW menjadi waranggana sing viral tenan. Lah pun viral Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak, tenan. Kuwi ora masalah, ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah, saya munggah, saya munggah, saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya gumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak. Tapi kok ya dadi Kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho, Pak. Heeh. Kalau anak mak selenting Ki Cahya Kuntadi bersama sinden titik-titik ana pripun, Pak? Titik-titik ora cetok. Masa ya seorang Cahya Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tutik. Ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong-wong mesti biasa wae, Pak. Heeh. Wis ben alami ya, Bir ya. Iya, Pak. Coba Cahyu terus no. Panas Dian. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Lho, bukesi mboten, Pak? Hah? Bukesi Bukesi kok Bukesi iki takon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purba Asmara. Nggih, nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk. Karo
foto Pak. Oh, tak muliakan. Jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi. Tak mulyake Bu Kesi ora usah nyambut gawe ngopo to Bu, Bu santai wae. Berarti yaga karo sinden gak dimulyakne, Pak. Hah? Yaga karo sinden gak Kowe dimulyakne. esuk sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyakne? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik, ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lek dimuliakan. Ya kurang to, Pak. Lah iki kudune seragam. Iki ora seragam iki, Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge klambimu, kuwi kuning. Kuning. Lah iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Iki lek ran ade ngemis ning Pak Yuli kan angel iki calone. Lah iya. Heeh ngono kuwi. Ayo Mbak Lia. Mbak Lia sik, ayo, monggo Mbak Lia. Sundari, ayo. Bunga mawar. Bunga mawar. Ngapa ta nak dhisik aku kok? Pariane rayan. Bunga menur. Bunga menur. Karang anyar. Karang anyar. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Selanjutnya monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya dari Songgorunggi. Cakar-cakar. Cakar-cakar. Wah, patulinan iki. Aduh. Lawang kembang mawar pun dipakai. Oh. Ya Iya. dipakai. Monggo sing biasane nyakar iki kucing. Ha iya. Lah, kucingnya akeh, Pak. Kucing kok. Ngono kuwi. Wong ngono kuwi lek ora tunggu kucing ora marem, Dek. Ayo. Cakar-cakar. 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 Ning pinggir watu. Warga Karanganyar harus tetap bersatu. Allahumma Amin. Bapak-bapak menen lagi warga Karanganyar nggih Pak nggih. Jenengan sedaya. Monggo Pak diamini ngangge jenengan piyai nyeni piyai budaya. Diamini ning ngangge lagu kaya sinden-sinden wau. Allahumma amin. Monggo Pak, setunggal kalih tiga. Allah. Tepuk tangan untuk bapak-bapak sedaya. Wah, nyeni tenan iki. Terima kasih Mbak Chandra Mulya. Selanjutnya nggih. Mbak Winong. Inang iki. Iki. Iki wis iki. Iki wis dienteni nang sepantunmu. Diuculi. Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru, ha iya. Diuculi. Heeh. Kok ya anteng. Nah, pasrah kok ayo. Heeh, sing Maksudnya- nguculi mare KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculi sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, diculi sanggule anteng. Kene obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculi gak entuk obah. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi, piye? Diuculi. Kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Nggih. Wis, parikane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Ayo. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umure tambah dawa ngoten lho, Pak. Iya. Bukan ganteng karo umur ya apa? Loh, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yu 100 tahun tetap ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Heeh. Terakhir iki, Umi, Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akean pola kok. Ayo. Ayo. Ning pasar. Neng pasar tabrak motor. Ayo. Kisahmu iki, Ning pasar. Neng pasar. Tuku sukun. Tuku sukun. Sedaya warga Karanganyar. Mugi guyub rukun. Monggo Pak. Allahumma. Amin.
guyub rukun ya. Awakmu lek urung to, Bir? Ya Pak, wis Ya. aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho Pak, generasi Gen Z iki ngerti lho Pak iki parian, berarti bahasa Indonesia niki pantun ngono lho Pak. Ya mula tak jelaske to, pantun Jawa lah ngono to. Geli. Dikapakne kok geli. Sito Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allah. Apa niku disawer 50.000, Pak? Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Ah, iya. Ya, Bir. Panas sudan haling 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 caping gunung. Yuk. Nadyan wadan sarta Swara